mesti masuk terus ngajak aku jangan aja susah Ya, matur nuwun. Pokoknya ojo nganti kesel belajar, Mbak. Nggih. Kaya sing ngendang kuwi iki biyen ya ngendang loro. Lah iya. Nganti wani ucul dhewe saiki. Saiki Alon-alon. kendange telu saiki, Mas. Kok iso? Lah kuwi kendange telu. Kuwi kendangnya telu to. Motone malah papat. Oh Lho, iya. aja motonan. Lah, iya dene. Boten. Mas Bagong, Dawuh. iki lakone isih Jawa. Lah, ngono. Sip. Bacutke laku sih ya, Mas Ayo, Bagong. heeh. Ya. Susumen iki. Aku seneng koyo ning Ya. Wong jenenge limbukan ki ya bagian dari lakon. Oh, ngono. Mas Bagile dawuh wis digawe gayeng mawon, Mas. Oh iya, Mas. Mosok ya arep limbukan sak lagu tok. Ya ora mungkin no. Oh iya. Ya ngapurane. Mulane kabeh koordinasi, ora ngger jeplak ngono kuwi. Monggo Mas Bagong minggah melih. Yo kanca ning kisih gembira. Wah, dan semangat Mas Bagong. celeng. Aku ki lek kok ngadeg ora koso lho. Wis lungguh ngadeg meneh. Apa? Tak kira ki koyo Semarang wingi aku jan sening. Ngopo? Lembukan rong lagu terus lungguh. Mas, Ya wuh, nggih. iki para kadang-kadang seni ya kathah sing rawuh. Rawuh kathah, Awakmu nggih. arep ngaturi minggah sapa? Monggo. Ngene nek iso munggah kabeh wae. Ya, diaturi minggah, Mas. Ngono Pak Arno, Ya, Pak Gondo Suwarno, Mas Harno tebih-tebih saking Jogja. nggih. Iya. Mangapura tahun wingi mayang ning Dawang aku gak iso nunggoni barengan. Ki Aris, Ki Aris ya. Pak Arno, monggo Pak Katuran Monggo. minggah wonten pepanggungan. Nggih. Mas Aris. Sriwijaya FC. Monggo rawuhipun Sriwijaya. Mas Duwer munggah mrene, Mas. Pulau Arema kula. Pulau Arema Sriwijaya. Mas Harno berinya tasih boten. Pak Jumari